Lejane kowe iki lek melok-melok demo ngono kuwi sing kok belane ya apa? Kok belerene sampe kok ngono lho kok macul. Kok apa enggak murid? Apa? Lah omahe dhewe kono lho, Jek. Bukan mubeng nang kutho kono. Lagi. Iku yo RT teman lho, Bul. Oi, iki. Jek, utang polisin. Iya, Bul. Kopi. Dewi kita berjuang ini kibul masuk. Wah, cocok lagi. Dan mau gimana bul? Wingi nyiper udan besok ini. Nyiper udan ini kini naik kota nih Jack. Oh my god. Dia alasan ni lah. Dia ngapusi RT. Hello, bis. Bul, aku terbukti bul, aku gak pertanyaannya aneh-aneh RT ku. Alah, kowe ku meneng otok ae. Kok aku sing jawab. Cangkemku lho lincip, Jek. Halo, Teh. Bayu, yuk. Rupamu koyo ngono iki. Ketoke kasil iki. Ya jelas, Teh. Ngene iki tandane berjuang tenanan. Anu Jack, karo aku bul. Cetok, wong demo iki gawanane sepanduk bul. Lha nyapa nggo sapu barang iki? Oh iki lho, tak nyikat mongkono. Wong sakmu nembane tak sasak. Ngene iki ya tak ngresiki kono barang te, wong kene pendemo yang jujur baik hati ya, bar yo diresiki no. Ngono ta? Tengku sono pe bul. Aku tak yang kali sik ya, nek etane nggone RT ngono lho. Sik ya. Bah. Bongko aku kuwi nggo. Nek konangan numblok ta. Entek ne RT iku aku. Sing mbok yo akeh lho, Bu. Wah, akeh pol jutaan. Eh, sapu kita. Bung ni tak sengkat ni bung, puk, kecebuk. Aku kena bodem gini deh, gegeru bodem, puk. Wah, tenan. Aku berarti sampai ganteng ibarang bu. Lah kok iso? Jadi mah aku bego kono. Oh, permasalahannya kono guys seragam coklat kabeh ya deh. Lah aku karo Gojek gak kaos bebas sih, biru dan merah. Entek aku neng kono. Untung aku beli ilmu kaki 1000 ses langsung hilang. Bayuh yuk berarti rugi ya pak mas ini bul. Kau lah tuh kini kono Jakarta. Kau kono dikemana digepui ya mending murah ini rumah turu. Rugi piye? Aku lo disangoni barang deh lagi tamu. Bayi ya lumayan aku ya. Yo, yo, tawei. Tapi lo jangan ngomong ni sopo-sopo. Oh, okay. Ya. Tuan ya. Yo. Wah, lumayan kena gaya hijau sesasi. Jangan noyo meru aku kape. Piye, Bul? Lah, aku cek. Dek ya, Bul. Oh. Alah, tenang, Jack. Partai ya, panggah tak atasi ya. Tak
lop tuh terima RT ya. Aku lo disangoni barang lagi. Bayu, eh disangoni barang karena anak RT. Awak menterah raja tawur bul terano. Gawe lah gak roh ngecek gue. Aku lo kayak di dalam kandungan ibuku lo tawur tok. Tawuran karo krokodil, karo tiger, karo lion. Tak los. Bayu, terah gak rugi ya aku bul dadi kancamu ya. Awakmu pancen top. Dan top tenan bul. Oke, ini makhluk spesial ya, Jack. Oh, kabul ya. Wes ora usah ngunggul-unggulne aku kowe. Dirungokne wong akeh lho. Gak penak aku. Suwani ya, bul ya. Aku tak mulai sik ya. Mulai? Heeh. Oke. Duh. Gimana sing nyangoni aku RT? Apa RT sing ngangoni aku tuh? Oh karena telung ewu duweku.